derek pentas nggih menika mundi dawuh panjenenganipun Bapak Suparti. Leres. Oh nika. Nggih, Bapak Suparti miwah Ibu Suwarti. Ya nggih ngentos pitulus netepi teremo Kang Sepuh hangitanaken putranipun. Putra to Mas niki? Putranipun nggih. Putranipun Pak Parti. Ingkang asesilih Nak Mas Bagus Arsya Revandeka Kurniawan. Sampun apa dereng? Sampun. Sudah. Oke. Endi? Selamat menempuh bentuk baru ya, Dek Bentuk Arsya. Bentuk baru kok. Iya ya biasane kepiye kok. Jenengan kan sing wis pengalaman. Pundi larene pundi larene? Apa di mohak apa di apa? Aku arep delok padha kurang. Nggih, Dik, kapok mboten, Dik? Oh, kapok. Kapok. Padahal nek ora kapok ditanggapke jadilan meneh. Tanggapke jadilan meneh. Malah awan bengi. Sesuk supit meneh ya. Antek ngono. Ya, wonten kalau dangen punika Kuda Lestari. Matur nuwun dumateng Bapak Suparti sampun kersa timbali kawula sagedeng saking dusun Tepus nggih Kuda Lestari derek pentas wonten ing kalodhengen punika. Lan sinengkuyung AA audio sound system adem ayem. Komandane kayak koncoku dhewe. Bola kowe Mas Topeng. Jenengan. Iya, bolaku. Oh. Aku nang kene iki tenang. Tenang. Heeh, ndek bola-bola. Oh iya, aman ya Mas. Heeh. Dadi akeh kanca ki akeh rezeki alhamdulillah. Iki wis paling dhuwur dhewe iki Mas. Isih ana sing dhuwur ya Mas ya. Gunung Agung. Tapi niki buntu napa tembus? Nek buntu operasi wis. Nggih. Khusus buntu itu operasi kok meneh ning dalan buntu Mas. Nggih, Mbah sugeng sonten Mbah nggih. Dangu mboten kepanggih. Pripun kabare Mbah? Niku lorong sasi dadi pengangguran. Nggih, sami. Kawontenan Jawa nek Mbak Ani menawa bedino. Amin. Iya Mbak Ani ya. Iya. Ya, Mbak Ani ngadeg. Nggih. Derek Mas pengrawit monggo. Nggih, kagem biyak sepine swasana wonten kaldengen sonten punika lumantar Kuda Lestari. Aturaken tembang-tembang lagu-lagu ingkang jumbuh kalian swasana. Lumantar Kuda Lestari. Sepira. Iki karang ya temane sunatan ya Mbah ya. Dinehi putra Naswantara. Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Nah, ngateku turu. Ya Mas yo. Putra Nuswantara.
sapa tumo dadi satriya tama labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku welasa marang ibumu dicebui kutuku bisa gawe gawe apa dia gawe apa mas gawe anak maksudnya putra Nuswantara kuwi mau reminga tiku kompak sing arep joget iki kepiye ngono iki baris iki ora sejajar rumah saku iki nek aku ning kene iki jenengan rada gesen dene iki dadi jajar genjang iki malah kaya apa zaman biyen kae jenenge wis kompak nek waton gayeng ngene mantap saku jaki lho atur tunung bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung nuli kondur Nuswantara subur makmur profesional audio sound system Edi Pramita Mas Heri waton gayeng Kudo Lestari masuk ya cup menengong kira anakku ojo bisa tangis wae anakku sing bagus besok pinter sekolah marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe matur nuwun Pak De matur nuwun nggih Pak walah bablas iki senior ora fokus niki Pak kepareng dikopini Mas Topik jebul kebablasan ki ya apa meneh urung rampung emang maremenga atiku efek kopi ini rung metu ini ya masuk bapakmu
Terima kasih Mbak Eni. Ki pulpo kok ya padha-padha kurang kopi kaya aku ya, Pul. Spesial kagem Di Arsya. Di Arsya. Putra Nuswantara. Nggih. Mugi-mugi dados kebanggaanipun tiyang sepuh nggih. Amin, amin. Wis ora kurang-kurang nggonku ndedonga. Heeh. Isane ya meng donga. Isane meng ndedonga. Kaya ora duwe aku. Isane ya meng dongake ya, Dik ya. Heeh. Iki tak taren karo Mas Ipul iki. Apa iki lagu-lagu sing agak viral? Kene tak melu. Kasmaran. Oh, kasmaran. Ya, puter kok kayak ditarik. Pirang babak tuh Mas iki, Mas? 7. Babak bunyak kira-kira. Heeh, ya sing babak bunyak paling nek ra dhewe ya telake Mas, heeh. Engko dicas. Nggih, semoga waton gayeng.